suwe ra petok karo piye Mas? Kibote Kang Teguh ya. Lah iya Jan. Wis mundak mantep. Mundak tertib. Zaman ajaranku bendino. Bang Andani kok. Monggo mugi kepareng sepirangan kadang pisan merate desa kemtumindak ing tata upacara pamendut gambar pinilih. Monggo diajeng. Nggih, sembah nuwun. Iki pa Mbak Murti juga tegak-tegak dan kita bersari Mahendra namanya sambil